Kula meneh. Langsung kula iki. Oh. Kula meneh Mas. Wes, pokoke kula. Kula. Wes. PTE gorene. Heeh, wis gimana? Dingu wae men dadi akeh. PTE dingu wae. Ngene gorene. Maneman seminggu neh kendok iki. Bagi sop PTE. Dingu. Belum ngingu. Ngingu pitik lho ning. Ora. Iki dia bojo ya. Ora. Pakai itu kon. Tukane pitik, tukane duit, tukane duit. Apa bojoku mulya? Ora sah. Gimana apa meneh kuwi? Ini pitik sik putih kanggo aku. Pitik sampai tiga iki ditanami, tambani. Yo, pitik. Iya. Alhamdulillah tak pitik. Yo, Cok. Iki ora gelem. Asline Cok. Tukane napa? Manut. Tukang kok manut.
Sakono kuwi gawe truk loro ngono ya. Wah, aku oke, dalam kurang-kurang. Kampus iki lho. Kesan itu jedake ning ngoten niku, Mbak. Oh. Ayo kok mantep takone kok. Sing kira apa wedok. Super dhewe. Kowe dilatih sithik, getahe dilatih. Pone karo waca kok tau jaluk. Wangkemu ini ora madan ya. Ah, omong apa jaluk tangan sapa mau. Aku tau jaluk. Ah, kok tanggo tukuan jaluk. Wah, kok, Mbak. Lagune apa? Kamu gawe masih gayeng. Asik gayeng. Aku yo, Mbak. Uyung. Ah, iki pun ditolak kono. Sakno. Ditolak uyung ya. Wah. Yo, sip, joget.
Cek kayaknya ngomong ngarang. Ngarang. Apa lho? Apa iki? Dia kayak iso-iso.
Bang
Makanya dewe-dewe sok. Tambah tukang. Thank you.
Oh. Kuku Kasmoro tanduk. Mas ini mas tambah sini mas. Berapa? Ini tambah sini. Oh iya. Kita lihat dengoran. Yo.
Ayo. Ping.
Ayo.